sering-sering. Lo enggak, aslinya segara-gara ada hati yang sampean. Lo enggak, temenan. Ah, kadang nih kok. Iki. Mama nih seneng aneh sing tua-tua. Sing lo enggak seneng. Wabe, wis, percaya hatimu dewe, Bali onang adatmu mana? Jowo. Sama eling nang hatimu, apa pangeranmu selamat. Wis, kuncinya ikut tok. Cetak no songot. Tempel-tempel no setiap pintu. Nah, gak percaya bukti no. Bongkok itu malah hampir wedi gak ambek fotoku. Rukiah ala foto. Percaya hatimu dewe. Baca percaya ngunin. Ya, cek selamat. Wayahe wong Jawa balik nang Jawa nih mana. Wabe wis percaya hatimu dewe. Bali onang adatmu mana. Jawa. Sama eling nang hatimu ambek pangeranmu selamat. Wes kuncine iku tok. Wes aja percaya dukun utawa dukun sing bersurban. Selesai. Engko ombe nono, engko tonton reaksine ono ya. Aja percaya kopine. Kok lah sampean percaya kopi? Wih, iya kopi ini gusnya bisa ngobati duduk musrik ya percaya kopi. Oh iya ombin, wah sampean sampai lali gak diombe kopi ini. Nah diombe sih ya monggo. Tuh, sopo? Kit mau gak ngopi? Oh. Duduk pos kampling ya, dia jalan pos kampling cangkruan tok. Telateni mrene. Sampeyan tak omongi nek pengin waras. Sampeyan boto karomaku, boto dungoku apa boto syaratku? Ayo. Hah? Dungo ya wis ngopi. Nek butuh syarat itu kopi ku tukun. Lah iya toh. Lah wong aku warung kopi ya. Lelangge. Nek butuh syarat ya kopine ku tukun. 5000 ya. Mundak ya iki rugi aku sih ani ku. Gak nemen-nemen rugine maksudnya. Lho kok sutoan ngene ae. Sampeyan percaya dodol kopi rugi aku. 5000. Sik rugi 10 tenaga. Sing garakno bati apa? Ayo, iso jawab kon tak kei. Tak bayari kon nyuting aku. Ayo, aku dodol kopi wis rugi. Sak bungkus dadi 10 gelas. Yo, kopine 15.000. Gulae piro? Pokoke wis digawe 40 ambek gulae. LPG-ne yo, tenagae. Yo. Yo. Plastike. Kora-korae gak kon buru ya. Nah, nek digawe 5.000 ping 10 mek 50.000 yo. Kan rugi jelas e. Rugi tenaga, rugi sembarang tuas. Lho iya toh. Sing garakno bati apa ne? Rokok. Rokok gak tuku. Lho lah bener. Mosok tuku aku rokok. Salah ae wae gak ngkon gawa rokok digawakno. Kapok. Sing garakno larang rokok e. Once gak tuku. Once yo gak tuku, tuku larang. Ini dikei wong Solo, keraton Solo. Kayak loro sih san. Tuku ya gak duwe gak tuku ya. Aku nek tuku-tuku ngene gak iso, Pak. Tapi nek ngekei wong-wong iso nyirat-nyirat nombor 10 juta, 15 juta iso bendino. Rokok unci, korek gak tuku. Gak. Iki dupen iki gak oleh 10 juta. Original. Yo,
Kak tuku kayak itu, makanya jogi hati ku enak dikirim itu. Kan jaluk, nek jaluk gak oleh ya Pak ya. Nek dikira itu kenang-kenangan boleh. Bungkusno kok sogono. Engko nek wis ketagihan kopi iku engko larene. Baru dipreteli. Gak percaya mene foto. Nah, cetakno songo tempel-tempelno setiap pintu. Lah gak percaya buktekno. Bongkok iku malah hampir wedi gak ambek fotoku. Rukiah ala foto. Enak ndi ya men jimat-jimat rajaan ambek foto. Nah, enak foto. Mangga no YouTuber paling murah ya aku tok yo. YouTuber gak teli yo. Percaya hatimu dhewe, aja percaya ngene. Ya, cek selamat. Wayahe wong Jawa balik nang Jawane maneh. Jaman kerja opo? Tukang. Pinten? Yo. Iya. Cocok ya omonganku ya. Wong nek wis kan nek tagihan wae, mudune yo gak ngene. Ngerti watu nek ditelbokno, slup celep. Munggah titik ini tuk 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 jlup. Tuk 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 jlup mari ngono pet nganggur. Nggih ya. Ku jenenge wis rezeki entek. Sampeyan usahane supaya lancar meneh. Nggih. Wis gak ono garapan terus wis. Sampean iku ya nek kepengin kuru ngarepe kan ono kali cilik iku. Sampean renang ono ngono. Lho iya. Setiap isu. Engko lak langsing. Gak mesti. Nyutingmu wis gak seru-seru. Wis gak ono sing seru pisan. Nah, awal-awal iku seru-seru, Pak. Ngene iki wis gak ono sing seru. Gak ono lawan sing tangguh. Lho iya. Kok kene ngene iki wis karek kontrol, kontrol, kontrol. Nggih, Bu Tati. Nggih, suwun. Sering-sering. Lho enggak, asline sing kare-kare ono ati nang sampean. Lho enggak temenan. Ah, kandhani kok. Iki Mama nih senengane sing tuwek-tuwek. Sing nom enggak seneng enggak. Wabe wis percaya atimu dhewe bali onang adatmu maneh Jawa. Sampeyan eling nang atimu ambek pangeranmu slamet. Wis kuncine iku tok. Wis aja percaya dukun utawa dukun sing bersurban selesai. Uripe simpel asline. Wayahe sembayang, sembayang. Wayahe wirid istighfar ae, gak usah njaluk aneh-aneh. Ono nang TikTok yo. Nang dukure masjid jaluk-jaluk iku yo. Kiai sapa iku? Jaluk yo, wah dhuwit gawe bangun masjid, dhuwit gawe tuku material, dhuwit ono iku. Kandhane akeh dukun gendeng iki. Nggih, monggo suwun nggih. Nggih, bareng. Jaluk dhuwit panas-panas sampe ndonga. Wah, Jibril dhuwit ngene iku. Lah ono iku yo. Mbo sapa iku? Nggih to? Nah, paling sampe niru iku paling. Lah wong dhuwit kok telbok kaya cilikane montor polo telbok ono dhuwit. Nyambut gawe, nyambut gawe.
Pirang tahun zaman sepi. Pirang tahun. Sepi nih. Dari 2019. Saya telung tahun, wah. Non? Nah, telung tahun ya dilu, minim iso 20. Warung ku sepi selikur tahun, wah. Tinggal percaya apa enggak? Yo, yo. Warungku biar sepi, rame lah sepi yo. Tapi suwante. Rong ewu papat. Rong ewu papat, pasienku rong ewu papat. Mana wong sing garo dipikir aku kait muncul YouTube. Padahal kene bengkaroan. Ambien no, coba ono YouTube ya wis rame yo. Ambien gak ono YouTube. Ono video ngerekam biasa. Tapi oh HP sik tulalit. Mosok ono HP gendroid ngene iki. Nyoteng yo Bendino yo rene. Sore ini langsung bleng wis welcome wis gate iku. Laren WA ngene. Langsung teko, Gus. Wis langsung longgo ngopi syuting. Gate tak tarik KTP kok. Gate. Gak tak celokno RT ambek RW gak. Wis ngopi bakon turu kene seminggu lho. Gak ono RT RW nglarang. Nah aku dikongkon sulap gak iso apa meneh metu aku iso pisan iki ya metu anggur ya lho ya tak tokno wetenge wong ngene metu anggur ya nah, tak pangan enak anjir gak iso aku nek metu keris paku gak iso aku tutup pesulap ya Pak lho iya Pak lho temenan ana saksine ya dadi wetenge tak sikat anggure metu tak pangan ambe aku tapi anggurnya tak dikek disor kursi kene pake iso sepaneng kaya temen lah aku gak iso lah paku metu nah aku duduk pesulap mana sih wenak ya pesulap merah ini ya rupame tambahan ya wong-wong ini disulap kabeh iso metu mbo bendo ya mbo apa iso ae wah, dolen-dolen rene ngopi wah enak ya. Mana repot. Bidangnya dewe-dewe, fake ya dewe-dewe. Ojo titik-titik kena santet, titik-titik kena santet. Akhirnya ngono iku seudon ngarani wong ya toh. Lah kula takon ten paranormal keterose kena santet. Lah takon takon dukun, lho dukun kepengin payu ya dijawab kena santet ya. Ya toh, santet sing paling mandi aku. Lho temenan lah. Anda bojoku gak melok kabeh meteng terus iki. Lho iya. Lah mangkane santet kula mandi. Jempling terus. Iya. Berhubung melok kabeh paling gak mandi santetku gak tel. Ngresiki pembersihan ana ngene ana ngene gak percaya aku. Nggih. Sun. Nggih, bareng, Bu. Monggo. Ana tumbak nang tembok mburi cagak. Ya kamu tuh tumbak, tumbak itu senang kene, itu tumbak, tumbak itu senang kono energi ini to, langsung mau bus lu, gak mau tumbak lo tanggan lo, mana aku ya bingung nonton YouTube ini, metung ini, iki sih saat durungnya iki wes dincep no, tadi dele aku ya bingung.
Ya bener Marcel ya, diserang mendal, serang mendal. Wah, ada no bijui. Aku dhewe gak tau mendal jlongkop-jlongkop berseni. Yo. Trik kabeh yo. Bener Marcel iki. Ya enak ngono diobrak iki kabeh to kon. Cek kapok. Nah, tak dukung iki. Ndok ana opone pakue ana iso aku pesen aku. Oh, pok winter aku. Iso aku nglebokno iku. Tak gawekno nek iso. Ayo. Nek kon kepengin dukun. Tekek nang wetenge ngene stek dipecetok ana pakue dom bundel. Apa gak ana paku dodore yo. Paku mesti cilik-cilik yo. Sampeyan kepengin ngono tak gawekno 10 ae tapi. Lho temenan, Pak. Tak lebokno sile tope tak lebokno. Kisokku sulap ya iku tok wis. Dikum cukak ya lak lentur ah, dikum cukak iki, ndok iki. Lebono ana paku. Mari kumen banyu ya. Atos maneh wis. Yo geng geng nambani ngene-ngene ya iso metu kabeh paku ya. Tok. Bangga ada kena apa dukun dijuluki wong pinter, ayo. Ayo kenapa? Pinter bojone wong. Sing teko goblok-goblok masalahe. Lho iya to. Mangka ana wong pinter ambek wong ngerti beda. Nek wong ngerti iku pemahaman, pengetahuan dan pengertian. Nah, iku ilmu. Mangga ana wong pinter belum tentu bener, belum tentu paham. Keris iki tuwek. Keris iki ngene. Sapa ngomong? Keris kabeh tuwek nek gawanan empu yo. Sing tuwek usiae, usia besie. Sing manggon jenggoten berarti wong gendeng ngomong ngene. Keris ku yo tuwek-tuwek. Mari tak tutukno tuwek. Sik, rokokan sik. Tak tutukno sitok ae tuwek.